Hasim tasi kotor. Padha blitare seduluran ae. Lho ya kudu ning ngono ya. Pokoke aja baper-baper lho ya. Nggih. Iya. Oh, bajune Dik. Lah. Wis mundur Dik, bel ngiri mundur ngiri. Owas. Bu. Gowo piro sing kira ta? Jayan sama Nanda. Bunyi. Ketelan. Tongsap. Kudu iki sebelah. Iki lho gowo piro sampeyan iki? Mosok sampe nyatur lho. Ora wani mosok Gus temenan. Ayo. Sampe nyatur siapa, Mas? Oh, se ya. Mangan. Kok padare mangan. Ya wis liyane rumen, sapa-sapa muni ngono wis. Ambe ngenteni. Oh, pancen kerasa Mas Sobi, saya gorek-gorek sama Mas Sobi. Ayo Mas Sobi, salah gua aja, saya gorek. Pak Sobir, mau gak Pak Sobir? Mundur nganan titik aja. Tintosi, Mbak Jayan nih gitu. Mbak Dian. Ini Mas. Persiapan sing ngombe banyu aku terus moso-moso sen miniatur ya Mas lho lah iki son majelis lho koyo sare aku moso sen miniatur lho bayi awas geger ayo tinggal ditingkas Pak Sopir ditingkas hop stop wes ayo canopi salah gue baru ganti kancane kayak sing horek ayo Mbak Jian Thank you.
Si Guntur padha blitare seduluran ae. Lho ya kudu ning ngono ya. Pokoke aja baper-baper lho ya. Nggih. Oh ngono. Nggih. Pas. Ya tenggri kok ae. Setuwate ngilih-ngilih. Lho lho lho. Ora ngantuk ta? Jebolo. Ayo, arek ayo mundur, arek ayo mundur. Pak Sudar, ndur apa Sudar? Wes mundur titik bel kiri mundur kiri. Owas. Kodene Guntur Buana sing ngenteni. Masih kok. Lalu. Maju rene kok jajar mek Guntur. Sing penting rauh pun dulur. Muni bareng ae dulur. Cek rame. Lah, es pare mbek arek ayu wis jejer. Wis jejer. Dadi sumet wis. Wis. Yo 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 ta, selalu. Ayo dadi semua tadi dadi semua iki Pak Guntur ya selagatel pisan lho Pak Agus. Yo.